Dalam Uto, ora, mutu udah ben kurusi piye kok. Aja purek ah. Sin, ku tak kaya pangan ayo ngene malah mbok pakan langsung dadi dos awake ta piye. Arjene mung tak dol niteni nek mulai. Mbok Sinta. Mbok apa nang? Tak dol arjene. Wonge mbok apa nang? Apa nang? Wonge tak dol sisa. Dekokne mboken ae piye? Engko diparo wong 11 duwike. Kira-kira payu ra? Mbak Sinta cantik. Jalan. Jam 12. Bos ah, nek kene nek ana ngono tenan nek. Maca sik Adik. Permintaan dari Mbak Kang Sukarno jaluk lagu Tunggal Tayub Godril kali kembang awe sambal kemangi sawerane 100.000. Sugriati ya. Sawerane baju ndi? Hah? Dungane piye dungane? Halo. Mbak, bar iki. Mbak. Sawerane karo panjang. Kan labo. Ya saiki nantinya rombero. Motornya rombar. Apene ora Mbak Putri ta semi sama najoke meteng karo. Iso godian ta ora? Isane tak iki dipilah sik lagune. Wong lagu semene iki 200.000 mosok kok kae kabeh 1 2 3 4 5 6 7. Bodoh, Pak. Ndarane ra sida metu. Toroke bar ya taman kok. Balik godian Permintaan dari Mbak Putri Tasemi jalur lagu Gelang Along. Selendang Sutra Kuning jam 12 Bongo Semang Dewa Sampun. Tapi terakhir wonten gubuk asmara ya 100.000. Iki kono-kono Mbak Lanang karo Mbak Wedok edekan lho. Tahu Pak. Oh iya oke. Tak tulis tunggal permintaan saking Mbak Putri. Di mang Cilik. Iki lho gubuk asmara koyo. Lah dhewe ben nyanyi dhewe man-saman. Tayub iso ta ora? Iya iki tayub kan iki to. Gubuk asmara tayub ya sayangku. Aduh. Aman. Gubuk asmara ditayubne iso le? Enggak. Ora tak kei saweran lho. Gubuk asmara iki lho tayub iso ta. Balik Kak. Iya yo. Aja ora iso. Kei saweran. Satu sewa wong rong lagu kok. Sablak iki pengen dijloke aku. Iki jare pengen dijloke aku. Situ ta lagi. Mbok nana nek situ lho. Nah, jajak delok ya lebokno. Ayo bilang kemuga apa? Dalam Kemuga apa? Tondo. iki lagune dikeki loro ae kok piye, Pak? Malam. Soalnya iki wektune wis bengi. Orang soal. Alah. Kudune iki lagune Mbak Kakung karo Mbak Putri metu kabeh. Jenengan kena dhewe. Godril kembang awe sambil kemangi bilang kalau selendang Sutra Kuning jam 12 Bongo Semang gubuk asmara. Gubuk Semar karena pengen gubuk Semar. Mungkin apa? Mungkin gelang kalung ya kenal. Lho kok nambah Putri kabeh ya mboten saged to. Kok kudune Mbak Kakung karo Mbak Putri kok. Sebenarnya bukan apa. Mbak Kakung lagune Godril karo kembang awe karo sambal kemaki. Kemangi ya kemaki. Ya iku koyo nang jenengan. Napa niki siose? Ini monggo gubuk Semar kata ampen sambil kemangi sakit, kembang rawi sakit. Mana? Monggo Mas. Pokoknya manut bapak. Iya, aku lho tau manut jenengan ketemu ngalenan ngono kok. Iki jenenge gelem saweran tahunan ora ya balik aku ah. Kabar ini. Ya ya ngatur kowe kok. Asline ngatur iya Les. Ya ya. Panjenengane Mbak Putri karo Mbak Kakung.